Cinta Sedara, ide cerita dan skenario pimpinan Arjuna 12, didukung jajaran para pelaku diantaranya Wakaji Dukun, Nok Iit Kamina Putri, Juruskar Uki Prasasti, sekaligus peran juga sekaligus presiden Limi Jun Junia. Cinta Sedara pula tentunya Anda bakal dihibur oleh para pelawak kondang bodor kesohor yang bakal menggelar humor pencipta tawa, di antaranya Mang Oglek Pitet dan Wak Cepot Astra Jingga. Cinta Sedara, demikian hadirin, kiranya drama Tarling yang syarat dengan adegan dramatis, simpatis, komedis namun tetap romantis yang mengangkat biografi kehidupan rumah tangga sehari-hari. Kami dari sang pemandu acara mengucapkan selamat menyaksikan acara drama Tarling berikut dengan judul Cinta Sedara. Eman, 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 awang meduluran tegak.
ora peganing pati. Mama tuan rumah ora lali, mimi tuan rumah gedi. Lah ibu caranya kayak cimplo dong katanya. Iya enggak cimplo nih, apa masalahnya kayak cimplo? Bocah hebat tembaga ketemu karo gua, gua wis mengono. Alhamdulillah ya Allah. Jaluk wa. Jaluk. Iya. Alhamdulillah jaluk. Ya kari alhamdulillah ben dewe. Iya bukan bakal alhamdulillah kan berhasil beli. Berhasil ning tentang apa? Ya alhamdulillah. Iya. Maksudnya sirama di sangkarang wis oli amplop ya? Ya bukan. Dudu siranan. Apa sih? Alhamdulillah soten nerang iku kewarasan. Kewarasan. Iya yang kewaras waluya jati jati temune waluya. Oh iya iya. Iya. Waras, Pak. Alhamdulillah. Waras lainnya kayak kono temen. Ya enter ayuna kayak cimplo ga. Kayak cempe. Cempe-cempe mata nira bukan mah. Ibu cengece bae ning riang. Sangit sinyonge. Ya sengit bu apa gedirawati bedingin ning sorogan. Dan hormati mati. La ilaha illallah. Marap-marap mati. Priben a. Ya Allah dengan. Apa wae kono Kang, pecatane dewe kirana. Iya iya iya. Yang kedingin takon. Ya, kedingin. Barang kono lagi Jakarta mah. Anu jenang. Jakarta mah lece kono. Jaluk lagi dadi rabi, je. Ya enten ning yo isin yo. Iya sing capcus. Anu sirana ngomong-ngomong mengkenen. Reang ning kene iki lagi dadi bujang sira. Ning sapi, Pak. Ning kebo. Sira ning sapi, je. Maksude ning sapa? Nah, bujange reang ning Wakaji Dukun. Karo ning ibu jun dan jin. Oh, salah kok. Hai ibu jun dan jin. Ibu Juni'ah. Nah. Oh, maksudnya mah durung lawas sirenang. Iya. Tembeke telung wulanan ibu Juni'ahku karo Wakaji Dukunku. Iya. Mung bae wong priben bae ge wong rangki menggawene dhewe kan. Jadi, sekalipun ning kene Wakaji Dukun dunyane wong pirang-pirang. Heeh. Dunyane aku akeh maksudnya. Dunyane ma. Dunyane sapa nih? Dunyane Wakaji Dukun karo ning ibu Juni'ahku. Iya. Ning majikan rangku. Iya. Wong peyong priben bae wong rang mah wong dadi bujang ora? Iya. Bakal wong dadi bujang mah urusane karo pegawean. Nah, iya bener. Oh. Bakal masalah iya. Bujang sira weruh beli artine bujang. Apa artine bujang? Bakal bujang iku artine bakal bu iku wadon. Wadon. Jang iku lanang. Dadi pegaweane wong lanang karo wong wadon dicampur dadi siji. Oh, siji kakek. Dadine bujang. Bung bae ngomong-ngomong mengkenen jiranang. Brien. Rangku ngenes lagi lebaran mau. Apa sih? Lebaran mau batur man kaya kan dipai bingkisan tekaker kah? Apa? Tekek. Tekeker kah? Oh, tekeker sing, tekeker. Sing ning jero kardus kah? Sing, CHR. Kok. Iya mengkonen ku. Dipai rangku dipai rong buntel. Oh iya iya iya. Oh dipai rong buntel. Apa-apa isine ku? Barang sing siji ning sebuntelan siji isine sarung. Iya ingat. Sarung ana gambar gajah dodok. Apa nek? Gajahin dodok. Bari ngopi beli. Ngopi. Iya. Maksudnya sarungnya ku gambare ku gajahin dodok. Aja dodok duduk kono. Iya gajah duduk. Iya terus. Oh. Mung baene sirenang gajah dudukku batur mah baturku ngupaya sarungku jejeg ora ya toli barang-barang mah mung sesigar dipai aku. Hah? Sesigar yakin demi Allah ku sarung aku. Berarti duduk gajah duduk kono wak. Apa sih? Gajah buduk. Gajah buduk. Ya kun mah sesigar dipai. Iya mbo sing sesigar e mendik ya kun narane gajah sesigar kono. Yang gambare dodok gajah aku. Duh aduh ya. Iya. Mung bayane sirenang Rien. Ngomong-ngomong rangku ning kene iki memang rasa betah bujang ning ibu Juni aku. Ya syukur hari betah mah. Betah sirenang.
mung ana pikiran maning. Mikiri apa maning? Mikiri maning dikala waktu mau wakaji dukun garap tepung dari si Wiji karo ibu Junia. Iya iya priyen. Ngomongnya wakaji dukun orang duweni anak. Orang duwe anak? Iya wong bebasan ora. No. Ngakune ku orang duwe anak. Ngakune orang duwe anak. Doli priben. Barang lagi minggu sukikiku. Yeah, minggu sukiki. Minggu mau. Iya bukan. minggu mau ku. Iya. Ana tamu si renang. Lanang ta wadon? Lanang bocah ganteng. Oh. Bocah ganteng. Iya. Yeah. Barang ditakoni anaknya iwak aji dukun. Oh. Oh. Kenakan ada sadar mah. Tadi rangku kudu priben uripe aku ya beli. Ya, dari belanja priben ku mau urusannya majikan. Urusannya majikan ya. Arep anake ya ya los, arep beli ya los. Sing penting marang urusannya karo pegawean. Nah, oh. Ori kudu ngomong menang pusingnya beli kira-kira. Apa maning? Wak aja dukun ku berapa gane bego sing rusaknya urung diberesi ana rolas ku. Jadi. Berapa kali akeh? Akeh rolas sing rusak kok. Rolas ku rusak kabeh. Waduh. Pada temen sing anyare. Sing anyare malah alhamdulillah beli duwe. Beli duwe sih lan sing anyare masing bener e mah. Laka. Iya. Nang. Non. Ngomong-ngomong mengkene nah. Apa? Riang pengen dadi bidan ah. Bidan sing tukang nyuntik. Kan ka sing mau ka sing kaya nembang-nembangan kah? Yo, ya kun marane biduan. Biduan ta kana? Iya. Riang pengen disaweri ning bapak tuan rumah yakin. Ya, sok nembang sing enak. Heeh. Terus nyenggol-nyenggol batur ya beli. Yo. Sedulur. Sahabat. Sahabat mobil. Mobil. Anak batur riang si renang. Sapi. Sapa. Arane Mas Cepot. Iya ingat. Iya. Yakin demi Allah jaluk disenggol je. Jaluk disenggol je. Ya wis. Mene nggawa 3 juta glebru ora. Oh iya. Kaduman beli kita nek. Lah kaduman biasa dibagi kah. Oh konon. Iya. Mong bene nang ana sing jaluk lagu. Lagu apa je? Jaluk lagu je judule abot ning anak je. Oh, rame beli kono. Rame ana pedangan, ana golok, ana pacul. Sira mung nembang jo rame beli. Ae maksud enak beli. Nah, kono enak beli kono. Kesletot. Kesletot. Iya. Nang yo. Yo, ayo. Yo. Ayo mendi. Nembang. Serap. When? Aja balik-balik Wan, peragatakan gebote Wan. Gaul kada bocah kada beli gaul. Lo, disangka Wan ku apa? Bakau Wan ku ngitung. Ngitung. Ngitunge wong Inggris bakau Wan ku siji. Bakau Wan loro. Loro ya. Meletuk. Bakau konon bakau Wan akeh meletuk. Meletuk. Ayo nang, gas rojok yo. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Nusul mata nira bukan. At nyusul ki. Apa gemeter? At nyusul ki. Wis nyusul apa nih maning bocok ayo. Nyusul boncel. Ayo abot ning anak. Aduh bocok sampai gemeter. Iya. Sak wong Bogor. Boncel disusul. Ya nang yo. Ayo. Nyusul wong Bogor. Bismillahirrahmanirrahim. Senggol kamu siapa senggolnya? Asik, kang cepot, kang cepot. Oh, asik, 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 as
sama Kang Acis. Wedok curiga sing ora Kang Acis sing gua diputra. Senang aja sih terus. Toba, tekan maling terus senang aja sih.
Single Andi Putra. Tenang Ajis, terus. Asik. Ajis, Ajis. Single Andi Putra. Sedang aja saya teka panik dulu. Aduh. Wis nang megap-megap reange. Klenger dilihat maning mah. Ya klenger bae sira mah. Ngarep-ngarep bae. Bocah ka ora weruh wong jauh. Assalamualaikum. Oleh duit setitik banget tamu. Iya ya. Nasib. Gimana sih ning? Waalaikumsalam. Punten. Mangga. Jam 12 ketekan tamu, suarane mau wadon. Sing CI kayane, Pak. Hah? Sing CI. Sira kenalan mono-mono ku. Lagi karo jenat kah? Ih bocah ah. Alhamdulillah sudah merenang. Ya Allah, maling-malingane umay wong sugi, lampu eko sipating gebyor. Wah, ana ingon-ingone bisa. Ingon-ingon. Alah, ingon-ingone bisa ngomong. Masya Allah katone amper ya kia. Bapak uang saya ya. Masya Allah duduk untuk turut uang gini nak uang manusia manusia du punten ya punten udah disampeanku manusia uang manusia ora sesuai temenu mas semene bagus sing duwene kaya kono. Lha iya kaya. Eh lah kepotongan wong sugi teriandu. Lali lali angger ora lali. Ngomong Elisa angger bae ora lali. Jadi sira tamu nek. Nggih kula mau sing uluk salam. Oh, sira. Sing endi? Kula, kula saking patrol. Oh, patrol. Patrol. Iya, patrol. Nggih. Dua laki beli. Apa sih takone mono-mono? Lah ya sedikit mantap apa? Oh. Kula masih lengo. Lengo. Masih gadis. Dewekan. Perawan. Idih, idih. Gemu juga kulane wedi sira ku tembeke weru umay wong sugi ta terus terang baik kula manembe manjing umay wong sugiku pantesan sikile megar melangkes rasa iya awas kami kelunyu kula arep takon oh garep takon arep sambat-sambat ning sapa arep tulung-tulung ning sapa Kang Jarwo, Kang Adi Putra, emane wong maduluran, senang Ajis paling sayang. Serok garap takon apa pungpung lagi nganggur? Apa bener? Kien Umay Bapak Haji Dukun? Umay
awak aja dukun. Curiga temen ya. Bocah wadon semene ayu netakon numai wak aja dukun. Barangan jamang sekian. Senajan bocah kian katone ayu durung weru atine. Siapa weru garap nipu majikan reyang. Rada stres bapak ya. Diajak ngobrol aja malah ngomong dewe. Lagi pikiran dingin. Oh sampainya lagi pikiran, pikiran apa? Urusan kita kun mah. Ay, UR. UR. Senokarannya sapi, siapa? Ku, beliga. Oh. Arane kula Iit Kaminah. Oh. Krungu. Darna. Idi. Wis blesak iku budeg bisa. Blesak budeg ya. Siapa kuno? Seno karane kula Iit Kaminah saking patrol. Iit Kaminah. Iya. Yeah. Saking patrol. Dewekan baik. Dewekan. Alhamdulillah. Jaluk. Jaluk baik si Rama. Sepisan maning kula arep takon, mau durung dijawab ning sampean. Iya. Apa iya. Bener kin umay bapak kaji dukun? Bapak kaji dukun. Iya. Seno ketakon. Iya. Nok. Non. Sekian mama ngarep terang-terangan lah karo Senok. Mangga. Tapi Senok kudu duweni ati bener ya. Kula. Iya. Kula mas titik ora duwe niat blesak. Bener. Iya Nok ning kene umay kaji dukun. Oh, dadi bener kin umay anu bapak kaji dukun. Ki bujange. Oh, jadi sampean bujange bapak kaji dukun. Iya. Pembantu. Pembantu. Sapa rane? Arane Boy. Tobat arane Boy. Piye kowe blesak arane Boy? Biasa biasa main sinetron. Oh, dadi Boy-boy ini sinetron ke asli ku sampean. Eh, asli Boy. Ngaku kedok kana? Yang mbok kedok kamu beli ya. Sing bener gajah guyon sampean sapa rane? Cepot. Oh, lamun arane cepot ya sesuai karo wandane. Iya ta. Yakin. Nyame. Jare wong Sunda. Nyamu-nyamu apane? Lah. Nok. Nun. Kawinan yuk. Idi. Idi. Lo libocah ya. Saja demen-demenan maning sih. Sampeyan durung duwe rabi. Masih Rangda. Rangda. Anu kuwon masih lengo. Oh, lengo. Arianu mah karo dulure kula bae ya. Kula duwe dulur. Siapa sih? Arane Jumroh. Bokat sampean pengen rumah tangga kebeneran. Jumroh. Ya. Tukang dagang serabi kah? Iya, budagang serabi budagang apa? Wis kenok ah. Jadi senok takon umay bapak kaji dukun. Iya. Jadi benerkin umay bapak kaji dukun. Iya, benar. Toli wonge ana beli. Ya ada dong. Ya ngomong bahasa Indonesia. Saya kan bujangnya. Senoknya penting pisan. Kulane pengen ketemu. Ya wis, mengko mamang garap ngundang ya. Ngundang siapa? Ngundang majikan beli. Iya. Sampean kan tamu. Iya. Oh, wong bae ngomong-ngomong nok. Senok kan tamu. Iya. Pengen nginung beli. Iya karuan. Terang iya. Ay. Biasa nginung apa nok? Kula ari waya mene maya sedenge lah ngopi. Kopi. Iya. Ireng ta luwik. Apa nih? Kopi ireng ta kopi luwik. Ya kula mas sedipaine arep kopi kapal api mik ya bagen. Arep gudeg cappuccino coko granul ya bagen. Sedipaine kula mau ora nolak. Ora goreng ya komo. Ih bocok kok iya bener nengan. Ya wis sore nengan. Mengko mamang garapan bari gawe wedang ya nok ya. Nggih. Pokat senok maksa-maksa pengen nginung mah jam buka kulkas pe kuno kulkas. Di kulkas. Sing pating jlogrok kun ku kulkas. Kulkas wong sugih mah kulkas ning jaba. Wong sugih. Ke tempat minum-minuman nggih. Minuman apa? Ana teh botol, ana emprit, segala macem ning kene kabeh nggih. Sobot. Iya, pokon kulkas sayuran. Oh, ning kana kulkas sayuran. Sayuran kok kula. Kanane sayur apa bae kono? Macem-macem ana bayam, ana godhong gedhang. Nung kono ku mancing kabeh kono nak. Kono ya. Pokok kan ke kulkas kagenae klambi sekolah ka. Ning kono. Ai, klambi sekolah. Masa ditaro ning jero kulkas? Ya enak beli bakar mangkat sekolah ribut. Ya wis enak, mengko mamang yang ngundang majikan ya. Ya kesuwun sedurunge ya Mang Cepot ya. Iya. Awas hati-hati ning kene ya nok ya.
hati-hati. Ya hati-hati dewe akan baik. Oh iya iya iya. Kula ka mamang ana sing rekoso. Idi. Ya Allah, alhamdulillah beli penasaran ada dua sing patrol teka menek. Ketemu karo me Bapak Kaji Dukun. Mudah-mudahan apa sing dadi tujuane kula tercape. Duh, piye ngaran cepet ya. Ora kenana wong lagi istirahat. Ganggu baik. Jare kita kumbuk Ariana wong jaluk sumbangan makanan. Mbu seperak, burung perak, mbu telung perak, mbu selawe perak. Ditalangi dikit beli. Iya. Lah pating jentul, cah lagi pada apa cah? Senang rame. Ramain, ramain. Ibu Junirem. Lah, cedak. Ibu Junirem. Juni. Iya, ibu congor kayak jukung. Bocah mayoke wong tua sirah. Maaf semono ga. Kone anake sirah tiruan kayak kene gambok tuane gini sirah. Cungur wis nurunno cungur. Cungure lagi pilek sirah. Aduh, kabaran temen ya. Biangkin ki jero temen kin ki ya cah. Wong bok ki sari gawe mako si dhuwur-dhuwur temen. Jan, awas kelalen senang jarwo. Apa kana bos? Jarwo karo senang ajis. Pak amai lebar duit mah. Iya ya. Ih, tinggal deh. Cukup duit. Nokuun, nokuun. Iya, tunggu nokuun mah durung. Wadak. Durung ngupai. Ah, durung. Iya. Duh, sing wadak kelapa biru. Engko gak sah. Duh, sakayane ku. Geter. Ati, ati nyusul ki. Nyusul mendi. Nyusul sirah. Ora baik kaca. Kenak. Aduh. Duh. Ari wong wis tuwa ku kaya kene ya, cah. Mukane kari siji-sijine, cah. Ada beribin. Wong liben kene. Ji. Iti. Senek ta moe. Nggih, kula. Iya, Ning. Alah, Allah. Wis ketemu karo bujange. Ibu, anu Mang Cepot, ya. Nggih sampun. Wis disuguhi wedang durung. Ari ditawani mah sampun, mung bareng durung teka-teka. Ditawani mah ditawani anu nggih mah. Ditawani anu ne mah bu. Jabur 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 jabur. Duh, ari jabur mah durung ditawani. Goreng durung. Goreng durung. Iya. Bocahku ngablak bae cangkemku. Nembe nawani anu bae minum, Bu. Nawani wis nginum, nawani bae. Nya wis kok endah lagi kokon godhog banyu gawe wedang tebruk. Apa bae anuk ya? Nggih, Bu, terserah mawon. Ya wis, ibu arepan takon. Mangga. Bagen senok durung disugui banyu, durung disegui capur. Ibu arepan takon. Mangga. Senok arane sapa? Bocah sing desa endi? Maksud lan tujuane arep mendi? Nepangaken, Bu. Namine kula Iit Kaminah. Iit Kaminah. Kula saking patrol. Sing patrol? Ji. Ya, ning numpak apa, Jun? Mriki ku. Iya. Ngojek, Bu. Ngojek. Barang anu pira kok regane bojek ngojek ngojek ku? 10.000. 10.000. Nyambat 10.000 gap. Iya. Lah, ado patrol tekan kene arpan mendi tujuane senoke. Arep luru kerjaan tanem boten. Ora arep njaluk kanggo bangunan masjid. Ora, Bu. Gedher mendi nuki. Terus terang mawon kulaku ado sing patrol tekaning bogis kesan. Lagi ngulati bapak, Bu. Ngulati bapak? Kula lagi ngulati wong tua lana. Ya Allah. Bapaknya senoknya meletik mendi. Meletik, J. Ya bukan hilang, hilang mendi, hilang mendi. Bu. Namun ibu pengen weru. Ya. Apa mulane kula ngulati bapak? Bapaknya kula kuninggalakan kula singawit kula masih ning jero kandungan umur sangang wulan. Jadi kula ku singawit lahir sampai tekan gede samene durung weru dedek pengadeg wong tua lanang. Astagfirullahaladzim. Kula ngene jarwo bapak iki.
pekat dengan wong tolanan. Gak durung pernah ketemu, bu durung weru. Singawat sejarah yang wetengan. La ilaha illallah, gusti pangeran kakuasaan. Wong lanang edan, wong lanang geblek, wong lanang gelo, soseng sengit tadinya nunggu wong lanang. Bocah singawat sejarah yang weteng oleh sangang ulan sampai tengah gede sama ini. Durung weru dedek pengadeknya bapak. Malas temennya nok barang anu senoknya si Mumae waya apa kula singkana singawit pas maghrib bu karena motornya mogok maning mogok ilah ilah ilu berarti tempat tegak gini bu ya wis nok laman iya bener-bener ngolati bapaknya senok bapaknya senok arane siapa ya laman derabi wong kene arane siapa mengkotak siap nodok kangen kono melas nok kesungguh sedurunge ya iya sapa bapane senok e arane bapane kula bapak kaji dukun bu bapak kaji dukun nggih ngrungu kabarku jare bundae Satya jare ayahe Satya tuli jare Kang Jarwo jare Kang Ajisku jareku sekine anane Bogis Kesan duwe rabi arane Ibu Juni ah bukan ibu huru ketulung bu temukakan todokakan kula ya bu tiwas ngarani wong lanang saedan dong edan diuru ku anak laki kita lah ilah ilah gusti pangeran kaya duh kabaran kita udah milik bener senok anaknya bapak kaji dukun kula anaknya bapak kaji dukun Derabi arane Ibu Juniah. Mimi Juniah. Rabine Bapak Kaji Dukun. Dadi Mimi Juniah, Mimi Juniah rabine Mama Kaji Dukun ku sampai ya. Ya Allah pangapunten kula ya Mi. Sebang Sule. Duh, pangapunten kula. Duh anak bantar ki ku ajakake padu lima be. Kokon mangkat ing luar kabeh. Ya nok ya. Ya wis nok mengkene mimik setekane senok nrima alhamdulillah dadi ya wis senok meneng bae ning kene ya aja watir kurang mangan aja watir kurang jajan sebab jare ka wong ngomong ka demen ning bapane kudu demen ning anake eman sayang karo bapane eman sayang ning anake lebakin senok arep tak eman ning mimik. Ya Allah mi, kaya-kayane wong sedunya kulangka sing paling seneng paling bahagia iwal kula dewek mi. Iya. Sebab kula wis diterima ning mimi senajan kula sifat teh anak walon. Aja anak walon, anak dewek. Alhamdulillah. Kesuwun ya mi. Iya. Kesuwun pisan mimi wis nerima anane kula. Meneng bae ning kene ya, Cu. Aduh mi, ari kokon meneng ning kene mami. Kulane keberatan. Sejen waktu bayar mi keberatan apa kulane boten tegel mi ora tegel ninggalaken mimi kula sing ning omah mimi senoke lagi lara boten mimi kula sehat waras terus priwet maksude kula kumi teka mene soten sing pertama kula pengen ketemu karo mama ya. Uga pengen kenal karo mimi kaping pidone kula kumi bari arep nyusuli mama. Nyusuli mama? Mamae balika dikit mengpatrol sedelat bae mi. Kongkon apa? Kongkon rima penglamar sebab kulane arep ana sing lamar. Bakal lakine kulane pengen kenal mi karo mama. Ya mi. Pripun kaca. Lagi dugal mengkene mi. Sesek nemen weteng dadine. Mimiku sewot, Mi. Jelas sewot. Ada bongkot kita nasirah harapan menang ning kene. Nusuli bapane. Enggi, Mi. Kok kenapa? Kang kon nerima penglaman. Paling kok kan balenan karo mbok kira. Ya. Iya. Sebab apa? Beli payu karo wong sejen ngantar pe kakak didukun bae. Ya. Ya, iya. Idi tengeling. Boten, Mi. Weteng semana
ana legane dadine sesek. Kula nyusuk lima mami memang bener cuman kongkon rima penglamare kula mi. Oh iya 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 stop stop. Paling gak sirangku jaminane kurang tentune ya. Sarung jaluk warisan ya. Mimi. Mamaku boro-boro jamin kula boro-boro nafkahi kula mi. Nilingi gak beli mi. Alah kecap lah. Alasan bae sirang. Kula ora alasan ora gawe-gawe mi. Balik. Mong mi, mong siraku. Kula beli bakal balik sederungi kula ketemu karo mama mi. Wayah pentungi. Wayah tekai-tekai. Hajem. Wayah tekiles. Kula ne pengen waru dedek pengadeke wong tua mi. Pengen ketemu mi. Laka. Aja bohong. Laka. Balik beli. Balik beli ini karena. Sirah. Duh Kang Ajis, Kang Jarwo tolong iku duh ya kita mah. Ada los. Sesene gawe mengkel ning kita sirah. Tolong gawe mengkel ning kita sesen gawe mengkel. Belang ketularan bilek barang emah. Sirah si par temu. Sirah sih. Orang diundang, orang dilisi. Dongol. Siapa sing dongol? Sira. Eje enak baik ngarane kita dongol. Lamben di sira dimak sing dongol. Menesoten gegeran der. Ribut apa geger apa sira ne Juni ah. Blenak bakal beli gawe ribut sira kuya. Blenak bakal beli gawe geger kuya. Bluliana wong ngantuk, bluliana wong turu. Ya kune. Batur panggawe kun ngantuk sih lagi apa? Kita nih aku ngerawangi pegawaiannya Sira. Ya Sira nih ongkong kobe dua pegawaian mah. Wong dua tangga aku pirang pirang ora Juni A. Anak wong sih lagi lara wudun, anak sih puyeng ndase. Unggal jinak Sira mah, ngaran gegerku. Di Juni A korong nyengkal buah apa kan? Agi pilek lek. Pilek bae, selawase ora waras-waras. Eh beli bodo-bodoan. Temenan. Apa temenan arep beli urusane sira. Kekir bae soten ana bocah edan mancing sejerone omahe kita. Hah? Ana bocah edan. Bocah edan? Yeah. Mancing omahe sira. Yeah. Ngandel beli. Ngandel apa? Sira mah uripe ku ora nurut diomongi ku. Apa sih? Blasar. Kelingan beli kita ngomong ku. Ngomong opo? Jun, ajalok tabuan lawang. Kone ku duwe tamu wong edan. Ngah. Siraku. Jun, aja tabuan baton. Duwe tamu wong edan. Beli ngandel buktine ku. Ya. Bener, Pak. Di Juni ah sira ya. Ndi kene wong edane? Iku ning guri siraku. Ampun ana wong edan-edan beribut geger. Wong e blek kena diomongi. Diomongi. Ariano. Eh liwar, liwar arep diliwar. Jare ana wong edan. Iku bocah edane ku. Di iku. Ku. Ya. Ana tamu iku. Ika tamu. Kuwi bumi barang bayar ojek mah. Sing sapa kene Kang? Oh, mama tuan rumah. Alhamdulillah rabbil alamin. Bang BNI. Alhamdulillah. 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 Perep. Alhamdulillah. Bakoli amplop perep alhamdulillah. Iya. Nun. Iya Kang Jarwo. Kin masing bapak tuan rumah. Matur kesuwun mama tuan rumah. Moga-moga antas ajatan sing sukses. Usaha sing maju. Nyawa sing bagus. Amin. Iya. Amin. Kesuwun. Juni sama Batur mah usahanya maju si Juni sama Bayu Putra yang menang bah. Oh iya. Orang panas tak kudu. Nanti Bung Edan nanti. Iku. Kian Bung Edan. Ya. Menelo kajian kono. Arisi rawuh beli sini Bung Edan. Apa sih?
baka wong edan kuram apa rambutnya ngebleng kusut mawut klambini apek belok medok masa sira ngarani bocah kene wong edan klambine bagus bocah ayu gembleng wah diburu wong edan sira makono klek anake kang kaji dukun ya kan hah anake wak kaji dukun ya dukunku ya alhamdulillahirabbil alamin sira kumane alhamdulillah lah dari kongkon innalillahi sira kupribir si Juniah baka anak arpa temu karo wong tuane karo bapane yang ngucapaken alhamdulillah nah masa innalillahi ya dudu soal mangkonone apa bocah sing kana mene kebeli arep gawe legan ning weteng arep gawe sesek ning weteng baka sikilane sesek jengking tang mlempong di sesek apane sirane ku bocahku sing kana mene ku arepan nyusuli bapane kokon balen maning karo bokek lho iya toh takon ana bae badhe percaya mah sing kana mene arep nyusuli bapane kokon balen maning karo bokek ana ora percaya-percayane ora percaya apa ya wis meneng sirane ya lus perpapa sira bikin lah ngomong kita nakoni bocah ya bikin ngomong dikena ngomong bloli bloli batuk beli kena ngentut ditahan oh ya mati kun magrek iya ay iya sira bakal diolin ngebrebel be cakemek ku ya kok sih bloli ngentut kun beli kena ambekan wah ya mati ini kun maok gitu menang lulus awas lu awas nak nun arane sira sapa Iit Kamina ngantel beli jarega kurungu beli sir kupingnya sing kaya gajah tuh sira kupri biar si kita ngomong ah sirane menang kita pelakoni bocah kurungu beli ya bocah apa ditakoni suwe temen ngomong suwe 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 bocah sudah mangap diuluni sira menang oke kelemat kelemote ya pengumuman pengumuman yang tidak berkepentingan dilarang ngomong ngomong lagi tak gecok gigire mencelat lambe nih lambe kaya lah kasih jenek iya menang apa sih aku menang arane siapa nok kula Iit Kamina Iit Kamina sing endi sing patrol ya Allah Muhammad Rasulullah astagfirullahaladzim gila-gila temen kita kiyak tak totok lambe neming srep ndong oleh mengguri sira sira ku priben si kokon menang menang aja gawe mengkel mengkel lanang kita lakoni bocah lulus awas ya ngomong maning saya tak gedik jempol sikile mencelat gelung ya senok arani Iit sing kula saking patrol patrol ku luas nok ana blok-blok ke patrole blok tiben hah sadamene sega wudu keredang tiben mah patrol blok tiben nggi lalalal tiben iring kanane pasar gurine kah iya mah aduh nok napa dudu apa-apa nok baka patrolku mangoglekku bengene ning patrol oh mangoglek pernah menang ning patrol oh iya ningan nok bengene oglekku ning patrol oh gini mi wah menang-menang gak pegawe kununa oh ning patrolnya gue mangoglek jadi pegawe pegawe lawas pegawe apa mi lawas sapam sapam oh sapam ya sapam ning endi eh toko emas oh toko emas bawang anu bawang merah mega indah manuk manuk karena iya. Anung bawang mangoglek bawang merah iya merah sapam sapam ngene bong ngene iya lah sapam sejene makanan bolak balik kok kata nang wong nolong sih iya
Kau pakai ngebeli jodoh baik. Lah santai ya mas. Santai dia masih ini ngebosnya. Iya. Sayang. Dodokku bareng jentul baik. Assalamualaikum bu. Paringan bu. Su. Ya bocah. Di was megar kita dari Sapang. Penjaga toko emas parikar itu mendudun jaga wong musipar kuno. Awas sudah ngomong maning temenan di sakin mas robe. Oh, gila gila kau menang kau menang menang. Los. Dudu apa apa nak? Mangogleku bengene ning patrol blok tiban. Oh mangogleku. Ngalih ning Cipunegara. Sekian nih. Dusun Sakurip Desa Tanjung. Ya. Lawas nok ning patrol bengeneku. Iya. Malahan duwe sedulur ya sedulur mah duduk mung saking apa ya akrabe konon kah dadi wis kaya sedulur bae nok. Sapa mang? Kenal beli karo Ibu Sopinah. Hah? Ibu Sopinah? Iya. Mangoglek Mangoglek. Mangoglek. Mau ikut dipai weru ning Kang Jarwo je arane Mangoglek ya. Iya. Ning desa patrol blok Tiben sing arane Ibu Sopinah ku. Ora loro ora telu mung siji, yaiku Mimie kula. Kula anake Mimi Sopinah. Jiraku. Iya. Yeah. Anake Sopinah. Iya. Yeah. Nah, aku sira mah. Masa sih kula bohong, mah. Prangsa kita ku yo Sopinah ku ora duwe anak gede. Kita lagi masih ning kono. Beruga sing awit meteng gak ya weru sampe tekang jebrolku. Dua anak gak masih samene kana. Bebek ku maog. Bebek ku kaya lambene sirak. Menengak ukur menengak. Astagfirullahaladzim iya nok. Mangoglek ebega nok. Ning dusun Sakurip Desa Tanjung nok. Wis golongan 35 tahunan. Ya kula bocah ema. Waduh iya nok malahan si Raki nok hari kudu ngomong mah ditinggal ning bapak nira si ngoli si ngawit petengan oli sangat lah mulai salama sangat kurang seprapat nah si Raki ibu seprapat dengan kau si Raki si nyumpel ning cungure si Raki melu ngomong baik rewel sauglak seprapat yang nampu mangoglek ku nok ya berulah keadaan nembok Raki Copinaki mengoklek urus sejarah iya ditinggalakan si ngawit wetengan oli sangat lah mun bisa lama kelingan nok ora ilang kelingan bae ning kene ku sampai jebrol gede ya gede lah durung bisa dodok-dodok acan ditinggal ning bapak nira masyaallah sirak inok dadi durung meruning bapak puas iya ma semono gede nek ku bating di lokan mana patrol mama boro-boro napkai mang miliki kedurung pernah ning kula ku mangasadas. Oh, kagila-gila temen ya. Dih, dukun. Manusa jaya kagila-gila temen ya ape kelaleni keturunan, kelaleni darah dagingnya dewek. Enten ingat. Aduh, lamun sing dikelalenan nenek mending lamun ayu mah. Dih, udak-udak jeblos ning kene, yang kaya maerot masih bagus maerot. Dan disenok bener anaknya Sopinah. Kula naga Mimi Sopinah anaknya mama kaji dukun ma. Dadi perlu sing ana mene anak apa sih nok sebenernya? Sing pertama kula pengen weru wong tua. Iya. Pengen weru bapak. Iya. Kaping pindone kula kumang arep nyusuli mama. Tujuane kongkon rima penglamar kula arep ana sing lamar ma. Alhamdulillahirabbil alamin. Senoke arep payu laki. Iya, arep ana sing kawin. Iya, nok ya. Selagi wong tua masih bisa dijujuk, masih bisa ditekani ke jangkok konon kah? Toli anak wadon ya perlu. Yongan kapan-kapan bakal wis ana sing lamar ku kan tentune kan kawin kudu ana wali ne. Iya, dadi senoke nyusuli bapak e. Kongkon? Kongkon rima penglamar. Calon laki nek kula nek ku pengen kenal karo wong tua nek kula. Iya, ari nok iki nangis nang apa? Kula ne dumbangi Mimi Junia. Dumbangi.
masalah apa nubang itu? Mimi Juni acurik asing beli-beli ning kula, Mak. Nyurugai apa? Disangka kula ku nyusuli mama kukon balen maning karo Mimi, Mak. Malah Mimi Juni anuduk kula disangka ning kula meneh ku arep jaluk jaminan, jemang jaminane kurang. Sewero Mang Uglekan, Mak. Tentu ne Mang Uglek weru. Mama kaji dukunku boro-boro napkai niliki kebeli ning kula ku, Mak. Anak-anak berjari-jari gak usah meneng ya wis nok itu aja nangis urusan kita tanggung jawab Mang Oglek ya meneng nok ya curut anak rani kineng siapa? Juniah kenapa Mang curut-curut? Arani iya woi siapa? Juniah Juniah kuaran uang curik kanggo nek sira bakas sira wong pikirane sing kaya wong Juniah sing umum kaya batur sing akur kaya batur aja sakarepe dewek beli umume leban ndi sira sing kenang apa ngumbangi anak yang wong sing ora karu-karuan lah kita kan duwe pikiran pati-pati dumbangi disewoti berarti ana lantarannya apa rugi kenapa nyusuli bapane kokon balenane karo mboke jare sapa bocah kon nyusuli bapane kon balen maning kon balen maning karo boke paling cakame sira dewek sing ngomong ya sira apa sira kagila-gila temen Juniah mbok sing gondol-gondol sing kawit sawulan sampai sengang wulan sampai gede samono durung pernah ibu Sofina ngumbangi anak itu harus sih gak usah jendul alet ngumbangi tok bersihnya kasih ngora-ora beli terima kita nih Juniah lah harus beli terima kita nang beli terima apa nih Sira ala hak mutlak rabi nih rabi ya rabi nih siapa ya kak Haji Dukun rabi nih Haji Dukun ya Juniah rengok nang Sira singaran rabi semanten masih anak jodoh ya bakal angka jodoh del pegat pisah wong sejen dulalen Juniah tapi bakal iit sing bisa dipisah na darah dagingnya Dukun asli anaknya Dukun sing bisa pisah karo wong tua karo anak kalau baca Sira kuasa apa Sirane hah kagila-gila temen Sirane ku keberatan apa kerugian apa jelas keberatan sumpama kakak Dukun mangkat brengbeng digawa balik ping bocah kun kakakana kokone dodok bareng ngobrol karo Sofina iring-iringan ngobrol atak-atuk sesene manjing jero kamar ku lebakun kita rugi ya balik-balik paning mana aduh ya maaf-maaf oh watir mengkono jelas digawa mana watir kanda bareng ya boleh ngobrol bareng ya antak-antuk ya kali mancing kamar ya endah siraku lah kokon doli ya piben Sofinah dung dipegat kenang Dukun Dukun dung pegat Sofinah sampai jamkin buat sampai